Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gendong. Nggih, ayo unboxing berkat guys. Iki mau ceritane iki Om bar kondangan sedekah bumi Desa Sisir. Ning Desa Sisir guys. Desa Sisir ki Randu Blatung kuwi ngulon guys. Arah-arahe iki kuwi nggih. Tapi desih iki yo urung pernah ning Desa Sisir. Soale Om kan ora asli wong Dong Sambi ya guys. Asline iki wong Desa Sambong Rejo. Tapi cedak Desa Sisir. Lah iki mau kono sedekah bumi ditelepon karo bapak ibuke Om Kondorono. Marine kene enek berkat ceritane iki. Terus mantuk iki manggowo sembarang kalir enek apa digowo kabeh. Berkate lho sak meja lho guys. Kaya ngono. Bu emi bisa. Cek medhen nduk. Medhen tak nyepil berkat. Lho, ndak yo enten terus gendong ngene iki. Mas Adam. Lho. Mas Adam mesrene. Lho kae lho Mas Adam mesrene. Malah tenan. Tenan kae, Mas. Mas. Mama. Lho kae teko. Lho gendonge iki yo. Mama yo kesel lho alah tenan, alah. Jobeles teko, guys. Jobeles teko arep unboxing berkat. Unboxing berkat. Unboxing Mas. Alhamdulillah berkate koyo ngene iki lho. Iki piye yo? Adat ya, guys. Adat Desa Sisir iki sego. Iki per mimian. Oh, carane ngene iki, guys. Mie karo kering dibuntel dhewe. Terus segone ya dibunteli dhewe lha iki lho. Kon mangan sapa ngene iki sakmene mbane iki. Dramatisi kan lho. Lah kuwi enek krecek. Enek kerupuk gendar. Terus enek bogis, pasong, tape, gemblong. Walah, sembarang kalir enek kabeh guys iki. Emplek-emplek. Emplek-emplek Nogosari. Iki pertapean, iki gemblonge guys dilontongi kaya ngene iki. Oh, gemblong. Gedang. Bogis sing goleki sing kok ketan ireng Mak Ti. Bogis iki Nogosari. Oh. Nogosari wis pokoke campur sari iki. Bogise sing iki lho Mbak Putrinya lho. Walah kalau mie permimian nado dipangan. Bocil-bocil ki. Nado dimangan. Adeke rek mbok ngonokno. Ndang do mama. Ndang mama ki lho mie kering. Bisa niki bugis wagi saiki cuma tak adah tok. Iki tah pergemblongan lho, gemblong, tape, bugis, pasong, tape. Terus enek Nogosari, enek krecek, enek ampun. Pokoke entar. Hah? Mimine tak senane. Kae mie. Mine inuk ti sing tak pangan Mbak Purma lho. Kae lho ndang anu, segone buka. Segone ndang lha sego kok semono mbane iki. Nek apa dienggo apa iki aku dudu panganan kae lho iki. Goreng ora mandus. Iya, engko segone digoreng po nek sore-sorenan. Enak kuwi. Akeh pokoke. Ape-ape iki lho. Apa? Untelane ora enak iki mesine to. Oh gak, jenenge wong nyadran kan yo campur aduk. Yo piye yo? Yo enek sing bogis iki warnane enek sing ketan ireng, enek sing diijo, enek sing diabang kuwi. Jadi campur sari. Iki gemblong. Bar tak buka ngomong dadah. Enak ti dadahe nang. Aduh mbek tape. Lah yo iki tapene enek kok. Lho, tara iki rek jadah iki mangane mbek tape.
Lho, angkene gathoke kok, guys, gathoke ini. gathoke yo. Ditutulno. Terus ditutul-tutul ngono di ngono mbek ngono lah. Padahal sama padha ketane. Enak, Dik. Aku lagi roh. Diomongi enak kok. Enak, jere saya enak kok. Minta apa ora Is? Pasung lho Is. Pasung Is. Wae dibarungan ae iki. Wedi le aku le. Aku bertek sitok gimana? Bumbu tok tapi enggak bisa sitok. Iya rek, ambek aku mang, ambek kerupuk, pangan ambek kerupuk. Ndang tok mang. Nganu yo, tapene kurang legi guys. Tapene. Kurang legi. Heh? Manggis lagi mek. Manggis apa rek manggis lah. Ya Allah diulang sama. Mbok sing misalan main kecut iki legi. Gak kecampur. Anu, kan beda-beda yo ngene wong akeh. Kadang rasane nek kok sing mie goreng, enek sing mie iki gak akeh ki. Iya. Iki gak mentolo mek akeh, kita yo mek ngono ae. Nek sing mentolo mek kuwi yo lho mosok sego sampe sakmene akeh itu. Alah gampang kok sore digoreng, anget-anget. Wong iki mangke wong wis ngantuk. Padha isih Sing gol iku lho sing aku cukup malah gabah. mabuk kok. Sing cukup gabah mana celuk-celuk terus aku metu. Kerengkusan guys, alhamdulillah bareng gebuki kasur iki ganti sing kamare Dek Dinda ya guys. Bantal-bantal tak luwaruti bar tak gubuki guys. Kok nek gak di tokno misale yo nek digebuki yo walah kewobol ngene guys. Lah nek gak tau ditokno kok ya malah piye ngetokno yo arang-arang ya guys. Paling yo setahun satu kali, 5 bulan satu kali kuwi nek tapi iki wong busa iki busa dandaan guys, maksudnya iki ora tuku kok toko kuwi ora kan dandaan, bahan iki saka jok sepeda motor kan kuwi jane iki ora toko sing tak tukoni kuwi, dadi iso dandani iya ya guys, iso servis bongkar pasang kursi apa busa sing jerone nek piring ngono lho guys. Jadi ndek iki bengkel. Cuma iso ndandani kursi karo iso gawe kasur ngono kuwi. Jadi bahane kuwi kaine lah yo saka kain kasur bludru guys. Mangkane ora kaya busa-busa sing toko-toko ngono kuwi. Iki kan dandaan. Dhisik iki nyuwune piye ya guys ndek mben iki. Nyuwune busa iki sing busa sing apik. Dadine iki modele atos. Tapi nek di nggo bobok kuwi wonge gak iso ambles mengisor ngono kae lho guys. Ngono kuwi. Dadi ini modele ya empuk tapi nek di moti enek wonge loro telu iki dadi wonge gak iso ambles soalnya ora nek pere iki jero. Iki busa bener-bener busa sing empuk tapi atos. Jadi jok sepeda motor guys iki cuma dikei kain kursi bludru. Makane regane nggih serontok larang guys mbiyen iki mahal. Soalnya pesenan ora kok langsung tuku ke toko. Nek ke toko biasane nek ukuran semene iki biasane lho nggih karek merek-merekan kuwi ya 1.500.000, 1.400.000. Lah iki 3 juta lebih guys sak bantale iki. Biyen tebale 20 cm. Iki sing ukuran ombo. Ukuran 180 kali 200 ngono apa piye ya guys? Apa nek sprene nek tumbas sprene iki 200 kali 200. Tapi nek ukuran depane iki 180 kali 2 meter. Ngono apa piye ya guys? Gak patek paham aku. Ku jaman biyen tukune iki wis berapa puluh tahun ae guys.
Saiki malah luwih larang neh mungkin ya. Nek sing gone Mas Agus kuwi mbiyen jaman isek 2013 nek 2014 nggih. Kuwi 2.250.000. Bantale loro, gulenge siji. 2013 nek 2014. Nek sing iki 2000 pinten nggih niki? 2017 nek gak 2016 nggih. Regane wis 3.500.000. Saiki yo paling malah ra oleh ya, guys. Saiki malah lebih mahal. Soalnya nek sing koto-koto kuwi sediluk ngene wis kempes ngene, guys. Makane dhewe gak patek seneng. Nek sing koto-koto kuwi sediluke kempes, pirang tahun ngene wis. Dhewe nek tumbas iki nek sing enek apa pere tengah ngono ki malah gak seneng, guys. Soalnya gak awet. Iki tak bongkari kabeh koyo ngene, guys. Rapi serawang ngangge entuk sak sisih kae, karek kurang sing sebelah kene. Serape. Wah, resik-resik omah iki wis gak enek enteke. Cek lanjut terus iki nggih. Pokoke selama dhisik iki sik isek ning omah urung mulai mbaon yo lanjut. Sesuk iki sing sebelah kene iki sak retrono. Padahal ndek arep lebaran kae wis diresiki paksu lho, guys. Tapi yo wis koyo ngene neh serawange. Sebelah kene wis kok ngene neh. Ndak wis enek 3 bulan nih HP lebaran gawe rak yo urung enek. Tapi kok yo wis pating griyong serawange. Lah umpama dimberno malah rak koyo omah kandang doro. Oh alah ya, guys. Wis diresiki sak mampune tenaga. Terus ganti sing sebelah kene iki sesuk-sesuke ya, guys. Sing kamar salat iki. Kanggo kamar salat iki ganti sing kene. Mendung. Mbok menawa dikirimi udan, guys. Dinda, dereng mangkat to, Dek? Oh, lah mangkate sak 1:30. Tapi kene ndi? Oh, alah. Jabang bayi. Perabotane, guys. Pokoke sing kok kamar mang. Mangke teko sekolah. Gletak teko langsung mandi wis arep mangkat neh. Pramuka. Dek, senyum. Disapa pemirsane. Mau dikon senyum kok. Halo. Mau pramuka. Mau pramuka, guys. Guyu ah, Dek. Aja wajah iki aja mrengut, aja cemberut. Sing sumeh. Mumet ki mikirno apa? Iyel mosok rapal ya ono ya ini. Dikon gawe apa iki jenenge? Pentas seni. Pentas seni. Piye toh pensi iki? Kaya tampil pas acara perpisahan kakak kelas. Oh. Sapret, halo. Hati-hati lho, nggih. Awas, anu kuwi apa tongkate? Pramuka. Ya, pramuka. Tongkate awas, piye ning gowo kuwi? Halo. Sapret tok mbayani sapret. Halo. Oh, alah, anake Pak RT kok mbayani men. Alhamdulillah. Wes, toke mangkat. Jenenge sekolah ora ndek leren ya, guys. Esuk sore sekolah.
sekolah, engko bengi sik ngaji. Dia habis rene, guys, dia habis rene panasnya kok ngene kok. Parake mlakune ngulon. Alah. Nyemdon. Sore-sore malah jemempret kok ngene. Ndek esuke Mendung. Rusak kabeh iki wong tak nggo serapi mau apa? Tak tono kasure. Waduh. Nggo seger-segeran. Endi le? Adek ra bosen nang teko kene. Ora ndang tek medun. Panas kok ngene. Pramuka nek gak ngono tak kon muteri ngetan nang bar teko sekolah nggih leren setengah jam wis adus neh. Budal neh. Jam 2 budal ya. Setengah loro. Jarene ora jam 2 kok pramuka. Lah wong Dinda ndak gelem terus kon budal pas ngono kuwi. Kono yo wis nulis ya 1 sampai 10 ya wis. Handal kok ya le. Iso maca. Iso nulis ya. Mangak gambar jangkrik mangan cacing ngono ya. Nggih. Iso maca. Ilate gak sama. Prei jemah-jemah gak ngaji ya le prei ya. Mboten ngaji ya le. Nggih. Mamak cek kalau resik-resik ngene Mbak Dinda kalau. Tak wongkar-wongkar kabeh ngomong. Panase kok ngene ngombe es teh seger. Mingkem. Jomeret gak. Mingkem, Mbah, mingkem. Mbah, mingkem. Mingkem. Silate piye deh ngono kuwi? Apa gak apik iki? Mingkem. Ki mangsa ape melok rene tak buwonge kok aja dicarene lho. Barang-barangnya Dinda ning jaba kabeh dusungi ilang kabeh seneni aku kok. Ning kulkas ya enek nggone adik mong. Anggek dicoplos sak diombe sithik Nang mangan? Mbok urap. Enteni. Oh, enteni. Aduh mangan panas kok ngene ya. Udan dah panas. Nek ngenteni Lho, apa terus kono ndek bengi? Ya kene. Lho, kene terima grimis tok iki. Grimis e ora nelesi ratan blas ki lho. Teles kono. Enteni teko kene Nyate pakai sepuluh sepul. cek teles ratane. Oh, alah ya terus kono berarti ya, Mas. Wong kene terima apa? Wong montor ning jaba kowe ora teles blas kok. Jam 09.00. Iya, mulai jam 09.00 kowe. Kretuk. Baru udah malah somu nang bengi. Pontimun. Ibu kene lho ya. Lho, lha jare ape mbumbuk kene? Tek libur hari apa? Sabtu libur paut. Alah jemah Setu ki paut ki libur. Nek jemaah iki mlebu 2 minggu. Ngaji ning itu. Nek jemah ya libur. Ya, lah ya angke rene sak tul kok ya wis pamit mulih lah. Bayani. Takon rene, guys, mang Mbak Ana takon dipo urap. Urape iki jek agi aku ngono karo nggo gedang. Suluan ki ndek iki sing dikeki kok ngene wong baon-baon. Panase karek nglebokno kasur lho, guys. Wis bar kabeh rapi, memang Pak Suwis bar ngepel. Bar dipel kene. Kamare ya wis rampung. Karek ngenteni iyup. Engko karek nglebokno. Wis tak toto neh. Serapi, alhamdulillah. Sak gowok sese ya. Selesai ya, guys. Nuruti pegian omah kok ora enek enteke. Karayun jarak ya, Mas. Lah golek penggian ae. Tepase iki wayah ngresiki. Wis rusak kabeh. Mari habis lho geger ngajak mantuk ae. Eling nek ngaji domong nek ngaji libur bareng yo, Cek.
Ning kene ora nek sepedaan ora apa, malah es teh ditinggal ku. Geger ngajak mulih ae. Jajan apa kuwi? Ya entuk nggowana aku mang Dek. Goreng sego, guys. Iki Pak Suri ku wes goreng sego. Soalnya sego ki wah akeh lho ya. Om mang kan kondangan ning desa sisir to. Kono ki sedekah bumi. Kono nek carane ki ngene jerene Om ki ya. Cara ngono desa sisir kuwi rak sedekah bumi terus digawa ning mbah sendang ning ndi ngono. Tapi sing royok ki gak desa sisir. Sing royok ki cara ngono desa sing kondangan ki desa Sambung Rejo ngono lho. Engko nek sing Sambung Rejo ki genten sedekah bumi, engko sing royok ambenge iki genten wong sisir ngono jerene iki. Makane ku mang entuk pirang-pirang ngene. Sego yo nek bukis empuk sembarang karo kowe. Tegane mang dhisik iki njupuk 2 buntel, guys. Tak gawekno bumbu. Bumbu goreng anget-anget. Ae dik Dinda wis ngirisi kol terus karo timun dijak siji ning kulkas men takon nggo lalap lho. Terus lalap landing yo enak. Oh, mantul pokoke. Landing tak oceke ning freezer lho. Iki sego goreng tapi sego goreng desa ya, guys. Sego goreng lagaran. Ora nganggo ndok, ora nganggo iwak. Pokoke alami. Sego karo sambel digoreng. Alapan. Sego goreng ala-ala dhisik. Nyala jumbo pokoknya pedese. Yo, ayo. Tikus ya, tikus. Tikus kok koyo ngono. Wes karek goreng. Iki kecap ora, Dok? Sidik ya. Jadi lanjut nah ya. Ya, tak kilo ya. Anu. Ngelongi minyake. Aku menunggu minyaknya. Lanjut, guys. Mungkin nek sekone jagung lu enak kan. Tapi bengi-bengi nek tumbas ngendi ya guys jagung. Belum golek iki yo enak ae. Tapi metu ki wegah. Ini awal-awal. Ndoke ora oleh dicampurno karo paksu, guys. Amis jere iki. Lu piye aneh. Nek mangan amis-amisan kok ora terlalu seneng. Ndoke kon dajar dhewe. Dipisah ngono maksude iki gak diwarna ning sego. Piye paksu pisan aneh. Kan digunggung karo family online nggih. Pak Suki open-openane kok nayoh to, Mbak? Apa wae sing dimasak bojo ki kok gelem nayoh piye batin kuwi pitik potong moh. Engko enek apa ndok nek wis sekirane adem ya ora gelem tak sayurno ndok glundung tak sambeli ya moh lho. Senengane mau ijo-ijonan tok nek dikelakno menir asem bangsane sambel-sambelan yo. Kaya akeh marem senengane iki asem-aseme wak sapi apa ora yo blenger perkara duweke. Ora blenger nek mangan ngono blenger duweke. Asem-asem ae senengane iki, guys. Lho bodo-bodo yo. Lho bodo-bodo iki mikir kurake gawe apa rendang apa gawe lapis apa gawe dendeng ragi ngono mikire dhisik. Lah kok malah jebule usule ya asem-asem, jere peh nayoh wis dipekno godhong-godhong sak bongkok. Karepem kono man. Peh selerane asem-asem kok ya terus. Masem ae iki. Tunggale iki anake karo pake.
Senengane yo asem-asem ae. Segini saya tak buntel. Menang kita. Om barang ya. Om di jaluk. Nah goreng yuk. Ngono. Masuk goreng sego dipangan dhewe. Ya, guys. Kayak kecap sidik-sidik ngono lho. Ngene ae pokoke kecap. Kecap sidik-sidik. Mau piro? 3. Ngaten kok. Gak apa-apa. Loh, tapi kan kene mang iduk ngono, Dik, maksudnya ngoten. Wis. Monggo, guys. Makan, guys, makan malam. Makan malam. Sego goreng. Goreng anget-anget. Lalapane kol. Monggo wayahe makan malam. Bismillahirrahmanirrahim. Terus kayak goreng itu kan ya. Rasanya enak. Ini mbak hitung apa? Ada timun guys, monggo guys. Nah, sego goreng guys. Hangat-hangat. Sego goreng request Pak Su. Udah ke utuh-utuh. Dinda pemirsane disapa. Aja mbeseng utahe. Duwe wajah ki sing sumeh. Sing grapyak, sing piye ya guys, jerene senyum ki ibadah. Berarti nek gak gelem senyum juga ibadah, Dik. Mu nek guyang-guyu yo bacot. Anget-anget. Bawain Enak dok. ya. Pak Suis, kok nganggo nemok nih, suger guys. Gorengnya para pedes. Pengote hak jagung-jagung. Oh, mau sampai kola din? Oh iya suka. Malah, ketika lalapan guys, mang. Kali. Tapi gelem bola om. Bola pak mangane ngono kok ira lemu, tarai pawaan. Pak Su gak ndek awak lemu guys. Mulai Joko sampean duwe putu iki. Ya wis ngene iki ya awake. Foto ndek nang iki enak ya. Awake ngene iki ya pawaan. Wis ngono ae yo guys, ngono nek durasine akan ya guys. Sesuk dilanjut nih videone. Lah, pokoknya manis ya. Seger, pedes, panas. Wis ngono ae nggih, buat semua family online dimanapun panjenengan berada nggih guys. Sehat-sehat selalu, panjang umur, lancar rezekine.
Muga-muga diparingi rezeki sing akeh, sing kuatah. Rezekine ngalir terus seperti air zam-zam, diparingi awak sehat, ya guys. Sing ning Indonesia maupun ning luar negeri, pokoknya semuanya tanpa terkecuali. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Wes nang lanjut. Tok nih, guys.